Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zaila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rakabatin Anbiya wa Mursalin Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم علي برحمتك ونفعنا بعلومه في الدارين آمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawu sopan Nabi sallallahu alaihi wasallam li Jibril maring malaikat Jibril. Halaman 165 takok ya. Kanjeng Nabi dawuh dumateng malaikat Jibril atawi tanglet. Maniku napa al-hukum utawi maknane hukum? Malaikat Jibril napa artosi hukum? Ola dawuh sapa Jibril malaikat Jibril arba'atu ala wisanatin iku 4000 tahun. Hukum niku artosipun 4000 tahun. Wala dawu sopan jenabi sallallahu alaihi wasallam asanatu tawi setahun iku kam piro apane syaron wulane. Setahun iku pirang wulan. Kanjeng Nabi tanglet dumateng malaikat Jibril, setahun iku pirang wulan? Setahun itu berapa bulan? Kala jawab sapa malaikat Jibril, arba'atu ala fi syahrin, yaiku 4000 wulan. Akhirat niki. Jadi setahun akhirat niku 4000 bulan. Ola dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asyaru utawi sak wulan iku kampiro apane yauman dinane. Sak wulan iku pirang dino? Tanglete Kanjeng Nabi dumateng malaikat Jibril. Sa'ulan iku pirang dino Jibril? Satu bulan itu berapa hari? Nek tentunya satu bulan kan 30 hari nek tentunya ya. Niki masalah ten akhirat, satu bulan itu berapa hari? Kolan jawab sapa malaikat Jibril, arba'atu ala fi yaumin. Sakwulan iku 4000 dino. Satu bulan iku 4000 hari. Satu bulan 4000 hari. Coba lipat gandai pinten niku. 30 dadi 4000. Tentunya kan 30 dino. Sak wulan iku 30 dino nggih nek ten. Oh, mboten. 30 dino. Lah nek teng ngriki sak wulan niku 4000 dino. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wal yaumu utai sedino iku kam piro apane saatan jame?
Kanjeng Nabi tanglet malih dumateng malaikat Jibril. Satu hari itu berapa jam? Nek tentunya satu hari semalam 24 jam nggih. Nggih ta? 24 jam. Lah niki sing ditanggletaken niki sak jame akhirat. Oh, sedinoe akhirat. Sedinoe akhirat iku pirang jam? Sing ditanggletaken Kanjeng Nabi sedinoe akhirat iku pirang jam? Kula jawab sapa? Malaikat Jibril, sabauna alfasanatin iku pitung puluh ewu jam. Pinten? Pitung puluh ewu jam. Bandingan ini 4 likur kali pitung puluh ewu ini. Buatnya itu bandingan ini. Itu nah bandingan ini. Buatnya banding belas. 4 likur jam musuh 70 ewu jam. Sedina niku 70 ewu jam. Sedina akhirat. Lah nek 70 ewu jam, ini sampean catet mawon. Pirang tahun. Dikae sak jame 4 likur. 4 likur ping 30. Izin. Ayo. 72 ping 10. Izin. Oke, rolas iki. Rolas bulan kan. Ping rolas pinten? Setahun kan. Jadi sedina iki kelewat setahun nggih. Wa kullu sa'atin sanatun. Wakulu saatin utai saben-saben sak jam iku sanatun podo karo setahun min sini dunia saking piro-piro tahun itu. Sak jam iku setahun. Yeah. Sak jam akhirat niku setahun itu dunia. Berarti kita nek dibanding no napa niku jam akhirat. Kita tentunya niku bener mampir ngombe kopi. Nek mampir tok. Berarti pinten jam? Enggak sampai jam-jaman. Begitu entek kopine nggih, wansul lak ngoten. Nek sak jame iku terhitung 1 tahun. Sak jame akhirat iku setahun. Lah nek sampean umure suwidak berarti suwidak jam. Tak nggih ta? Suwidak jam. Suwidak jam niku pirang dino? Nek 4 likur sedino. 3 hari. Ayo jumpi sampai ini tunggi ambak. Ilmu pasti ini. 3 hari. Oke. Hitung hari, 3 hari kirang. Lah niku umpomo jenengan umure suwita. Wis umure kita niki kan kalau enggak dibawane Nabi ya diatasi Nabi sedikit lah. Nek diatasnya Nabi sampai 100 iku juara. Ono siji loro ngoten mawon. Mboten sampai kata, tapi rata-rata niku nek mboten dibawa suwidak nggih atase suwidak titik ngoten mawon. Nggih nek umur suwidak kan berarti suwidak jam. Urip nggone donya iku suwidak jam. Min sini dunia saking taune donya. Sak jame padha karo setahun. Niku jawabane malaikat Jibril ketika ditanggleti kalih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ruwiya diriwayataken an Nabi Hurairah. Saking sahabat Abi Hurairah qala Abi Hurairah
sahabat Abi Hurairah niki sahabat sing paling kata ngeriwayataken hadis. Sing juluki Abu Hurairah niki Kanjeng Nabi, maknane bapake kucing cilik. Abu niku wak bapak. Hurairah iku asal kata dari ghirra. Ghirra niku kucing. Apa kok dadi Hurairah? Niku ngikuti nahwu Fu'ailun ma'a fu'ailin lima faqa kaja li dirhamin durayhima. Mengikuti fu'ailun. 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 Hurairatun. Cocok buatan. Hurairo. Fu'ailun. Hurairo. Fu'ailun. Fu'ailun. Fu'ailun itu diantara wazan daripada tashir. Tashir itu maknanya mengecilkan. Coro tengeriki coba jenenge Saifuddin Sufaidin tadi ini. Sufaidin Saifuddin tadi Sufaidin iku tazan Fu'ailun. Kala dawuh sapa jeneng Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis riwayat sahabat Abi Hurairah. Idza kana nalikane tinemu apa yaumul kiamat dino kiamat. Yahruju metu minan nari sokon roko apa syai'un suwiji-wiji. Ismu kang utai jenenge syek iku harisun. Hewan haris. Binjing dinten kiamat nek tiba medal sesuatu dari neraka yang bernama haris. Ya tawalladu kang metu opo haris minal akrob saking kolo jengking. Haris niku lahir dugi kolo jengking. Dadi anake kolo jengking. Roksu tesirai haris iku fisama isabi'a onok langit kaping pitu. Wadzana butawi buntute haris iku tahta ardi sufla. Tetep onok ngisore bumi kang paling ngisor. Jadi sanjange Kanjeng Nabi binjing nek jinten kiamat tiba keluar dari neraka sesuatu yang bernama haris. Kala jengking, anake kala jengking sing jenenge Haris. Haris niki lahir ndugi kala jengking. Sirai Haris, kepalanya Haris berada di langit yang ketujuh. Sedangkan buntute Haris berada di bumi yang paling bawah. Fayunadi undang-undang apa Haris? Sabai nama rotan kelawan ping pitung bulu. Haris sing sirai onok ndukur langit kaping pitu, buntute onok bumi kaping paling misor, niki bengok-bengok. Bengok-bengok ping pitung bulu. Ainaman barozar rahman, wa ainaman harobar rahman. Aina ikun dalem diman utai wong. Baroza kang lahirna sapa wong Ar-Rahman ing zat kang Rahman. Wa aina iku indal di manute wong haroba kang merangi sapa man Ar-Rahman ing Rahman ing zat kang Rahman. Haris iki bengok-bengok ping 70 goleki wong sing nentang Gusti Allah secara tidak langsung ngoten. Di mana orang yang menampakkan zat Rahman? Di mana orang yang melawan perang dengan Ar-Rahman, dengan Allah kang sifat Rahman?
Wayakulu jawab sapa Jibrilu Jibril, madza turid ya Haris? Madza ing apa turidu ngarepno sira ya Haris? Hi kala jengking sing arang Haris, sing anake kala jengking sing jenenge Haris. Kowe bengok-bengok pimpin tumpule iki golek sapa? Niku ature Jibril. Apa yang kau inginkan, wahai anaknya kala jengking yang bernama Haris? Wayakulu mongko jawab sapa Haris ketika ditanggleti kalian malaikat Jibril. Uridu khamsatan. Uridu ngarepno insun khamsatan ing wong limo. Kula ngarepno wong limo. Kula ngarepno kelompok limo. Niku ketika ditanggeli Jibril, ndolek sapa Ris, Haris. Kula ngarepno wong limo. Aina man taroka sholat. Sing pertama sing digoleki niku wong sing ninggalno sholat. Memang sholat niku pertama kali sing dihisab kalian Gusti Allah. Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-shalah. Nggih. Iza kubilat kubila sairu amali wa iza ruddat rudda sairu amali. Hadis ini awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-shalah. Pertama kali yang dihitung amalia, yang dihisab, yang dihitung, yang diperhitungkan oleh Allah niku sholat. Jika sholat diterima, in kubila. Jika sholat diterima, kubila sairu amali. Maka amalia selain sholat itu diterima. Oh ya, amal sodako, amal zakat, amal poso. Katut diterima walaupun elek. Nek sholatnya diterima. Wa in ruddat rudda sairu amali. Jika sholat itu ditolak kali Gusti Allah, maka amalia selain sholat juga ditolak. Nek sholatnya ditolak, sodakoye ya ditolak, zakate ditolak, posone ditolak, maca Qur'ane ditolak. Nah kan sing pertama kali digoleki Haris niku wong sing tinggal sholat. Aina man taroka sholat, aina ikun dalem diman ute wong taroka kan tinggal sopo wong as sholat ta'in sholat. Dimana orang yang meninggalkan sholat? Ndi, wong sing ninggal no sholat. Niki dibengok-bengok sampai pimpitung puluh. Wa aina man mana az zakat, wa aina ikun dalem diman ute wong mana akan nyegah sopo wong as zakat ta'in zakat. Cinti golekin nomor kali kelompok sing enggak zakat. Golongan sing boten kerso zakat. Dhe'e wajib zakat tapi enggak zakat. Wa aina man syaribal khamrah. Kelompok yang ketiga digoleki kalau Haris niku wong sing ngombe khamr. Aina iku ing dalem diman ute wong sari bakang ngombe sapa wong al khamra ing khamr. Endi wong sing ngombe khamr? Endi wong sing mabuk-mabukan iki? Iki digoleki Haris. Wa aina man akala riba? Wa aina iku ing dalem diman ute wong akala kang mangan sapa wong ar-riba ing bondo riba? Endi wong sing mangan bondo riba? Niku kelompok sing nomor sekawan digoleki Haris wae. Wong sing mangan bondo riba. Endi wong sing mangan bondo riba? Wa aina iku ing dalem dimanute wong ya tahaddas kang omong-omongan sapa wong bi hadidis dunya kelawan omongan dunya fil masajidi ing dalem masjid. Ngomong urusan dunia, urusan pekerjaan, urusan apa diomong dibahas ngene masjid. Niki digoleki Haris. Kelompok 5 niki.
digoleki haris. Nggih. Kelompok lima ini digoleki haris. Di mana haris itu? Haris goleki. Laporis kon bengok-bengok ping 70 dari malaikat Jibril. Goleki wong lima niki lho. Siji wong sing tinggal salat, loro wong sing nyegah zakat, telu wong sing ngombe khamer, papat wong sing mangan bondo riba, lima wong sing omong-omongan ana jero masjid kanthi omongan dunya. Ngomong ana jero masjid bahasan dunya, bahas pekerjaane, bahas panganan, bahas opo ae dibahas gone ndu, napa masjid. Niku benjing digoleki haris. Waya jemaah monggo nuli ngumpulaken napa haris ing wong lima mau dikumpulno fi fami ing dalem cangkeme haris. Langsung wong lima iku dicaplok. Dicaplok karo haris. Waya rejiu bali apa haris bihim kelawan wong lima mau ila jaham nama maring neraka jahanam. Dimplok kalau haris wong lima ni, golongan lima niku dimplok karo cangkeme. Mantun ngoten jiko wanan roko jahan. Na'udzubillahi minasyaitonir rajim. Na'udzubillah. Kene pun sampai tergolong wong lima niki kita. Na'udzu nyuwun kebaroso kita billahi kelan Allah minasyaitonir saking cilaka. Na'udzubillah. Niki golongan lima sing digoleki haris. Haris niku anak ekolo jengking. Sing kolo jengkinge sirai ana langit kaping 7, buntute ana bumi paling ngisor niku wau. Niku nyaplok golongan lima, setunggal golongan sing ninggal salat, nomor kali golongan sing gak zakat, nomor tiga golongan sing omben-omben, yeah. Nomor sekawan golongan sing mangan bondo riba, nomor gansal golongan sing ngomong omongan dunya ana jero masjid. Naudzubil naudzubillah. Niku mawon sesakut kula sampeaken, mugi-mugi kula kang sedaya saged ngelampahi. Al-Fatihah. Iya kana abda ya masyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa masallu ya sallam wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ilana ilmuka kafina niswali bina bihaqal badani. وكرمك كافٍ عن المقال أكرمنا بحق الرب عز مقال وحسن ما في ذنب اللهم إنا نسألك علما نافعا اللهم إنا نسألك علما نافعا اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا حلالا طيبا تجارة لن تبر اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعمل لا يرفع ودعاء لا يشفع ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا رب يا رب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.